Koko Prabu ki ora mikirake bab anggone medhar sabda. Nanging sing dipikirake mungguh ngruwating angkara murka carane kepiye mengko Kakang Semar sing bakal bisa ngiguhake rak ngono. Ha kok urusan pengeras tuano aku arep golek ndang njaluk sangu juran. Kula piyambak sing pados pun. Lha sing arep golek sencaki. Gawean kok ngono kok rewel. Ya nek pancen ngono ya langsung saka kene terus nang Karangkabutan ya sayu. Ora mampir ngomah. Ku ning kalek karepmu niat arep mampir apa ora? Awit pepanggihane Koko Prabu mesti dijongko supaya banjur rawuh bengi rak ngono. Mampir ora. Aku mampir winginane mampir ngomah nyelo-nyelo malah nyekel wong e. Wong wis pokoke ora tak katurke wong sing ora bener ngono. Mingin-mingini aku